Menika wayang napa, Pak? Wayang beber nggih. Beber nggih. Nggih. Saking kain niku. Kain menika nggih. Ingkang ngandhap menika saking kertas Deluang. Deluang nggih. Kuwi lho, peninggalan sejarah niki. Nggih. Nggih, saestu wayang beber. Wayang kaper. Wayang kaper niki sing alit nggih. Nggih, alit. Nggih, niki rencang-rencang koleksi Museum Radio Pustaka Solo niki. Wayang napa niki, Pak? Ya menika amargi saking kajeng menika kawastanan ringkit kerucil. Nah, ini tanganipun mawi kulit utawi wacucal. Oh, nge, tapi nge. Termasuk wayang purwa nggih. Purwa nggih, jenis pun purwa. Baladewa, Kudara. Nggih, lajeng Baladewa.